Bosone Simbah. Kang, lho omah kok mbok wae watu jemunak-jemunuk tronjal-tronjal ngono ku gunane kanggo apa to, Kang? Kok aja meden-medeni wong kok malah ketok kaya ana tengah alas kuwi lho, Kang. Wis to, Dik. Aku iki dikandani wong tuwa jaman dhisik. Ya, aku gawe watu-watu sing kaya mengkono kuwi. Ben nang kono iki engko kanggo pangkringan utawa kanggo lungguh bangsa-bangsa sing ora ketok. Saka pisan basa sing ora ketok kuwi ngewang-ewangi golek tambeng rejeki saka kersane Gusti. Soale barang iki ana sing ketok lan ana sing ora ketok. Lah sing ora ketok kuwi nyamari ana barang sing apik, ana barang sing ala. Wis to ora usah guneman sing neko-neko ora usah medu wong lanang kaya ngono. Ora lho, Kang, kok gambang medeni wong kaya ana tengah alas ngono lho, Kang. Mulane aku iki wedi. Wedi. Apa kan dari wong sing sepuh kene mara pinginane kuwi, Kang, sing jenggoten keramputé rada gondrong putih kuwi, Kang. Sing ngomong kaya mangkono. Lah iya mula kuwi sing ngomong pancen kuwi. Iki tak tutke langkah perkembangane urip piye terus aku iki nekakno tukang taman sing handal iki lho sing manggone nang lareng pati ayam iki sing rambute gondrong kuwi supaya engko piye ndelok perbedaane saka kersane Gusti sing gawe urip. Lah ya ngono to, Nduk. Oh ngono to, Kang. Iya wis laku manut lah, Kang. Semoga-moga wae engko ndadekake berkah ya, Kang ya. Lah ya tak ngono kare anut wae kok ora usah guneman sing neko-neko. Sakbare rembukan kaya mangkono ing antarane Kang Sastra karo Yuwaginem terus ana swara tanpa rupa. Sastra lan kowe Waginem. Aku matur nuwun banget mbok kena panggonan. Kena kanggo leyeh-leyeh, kena kanggo lungguh nang kene ya. Tembe mburine kowe sandang panganem ku dicukupi marang Gusti sing gawe urip. Tak rewang-rewangi, tak rewang-rewangi. Wis cukup mengkono wae. Cukup mengkono wae welengku ya, Sastran Waginem.